Enggak. HP saya sekarang mati. Alhamdulillah Pak sama manajemen Aji. Dari sopo kon? Hey, stop! Regular bayar gimana? Kan ini sudah jelas aplikasi ojek online. Sementara si ojek online. Sementara kita kan juga ojek online. Jangan di video dulu. Enggak, biar jelas. Jangan di video dulu. Biar jelas. Saya kasih jelaskan dulu. Enggak, ini kan ojek online kan gratis, ya kan? Sementara kan kita juga ojek online loh ya, bukan apa loh ya. Enggak. Loh, sudah jelas gini di nota ojek online gratis. Aji ojek online lokal, Indonesia punya. Nggak bukan repot. Nah ini HP saya sekarang mati gara-gara saya habis mau videokan juru parkir yang meminta saya karena mau direbut. Saya nggak boleh. Nah, sekarang HP saya mati dan rusak. Salam Wani. Oke lur, aku bersama Mbak Wiwit. Mbak Wiwit iki sing wingi otot-ototan sampai jarine HP ini rusak nang nggone mi gacuan. Iku ceritane apa, Mbak? Kan aku kan ojol, Cak. Ojol. Aji kan ojol, Pak. Aji ojol asli Indonesia. Arek-arek kiro iki Aji ku ojol rek ngawur rek. Tapi gak diakoni itu, Cak. Gak diakoni. Terus. Ya aku yang membela lah. Sama dikon bayar. Aku juga kan bayar gak gelem wong karena karcise apa dengan notane iku gratis buat ojol e. Padahal sampean ono jaket iki ya. Ojol sak gawe. Ono jaket iki ya. Iki gawe jaket Bro, aku. iki jakete mosok garun gak sok maca, Bro. Bro kok padha mbek aku awakmu. Terus mari ngono sampean direbut HP-ne? Direbut, Cak, karena kan mau gak terima aku video. Heeh. Akhirnya HP ku rusak, mati total. HP ini sampai rusak ngene iki lak gara-gara sampean nak boleh nang WTC arek ya. Ndandakno HP. Terus mari ngono sampean tetep anu ya apa namanya sama jelasno napa nggih? Tak jelasno, Cak, sejelas-jelasnya. Akhirnya tetep aja. Gak gelem. Aku mlayu, gak bayar, mau bayar lho aku duwe patokan notane gacuan ojol gratis parkir. Nah, wis. Nah, iku lak wis ana tulisane sih rek, ojol gratis. Iki memang lagi rame, Mbak, masalah parkir-parkir ki nang Surabaya. Aku usul nang Pak Eri wis gratis kabeh ae lho, Pak, kesawen. Ana sing gawe plang, gawe enggak ribet. Iki salah satunya korban dari ketidaktahuan. Lah HP sampean rusak iku karo manajemen Aji ya? Alhamdulillah Pak, sama manajemen Aji dikasih biaya untuk perbaikan. 100%. Waduh, mantep Aji, Mbak ya. Alhamdulillah Pak, saya sangat berterima kasih kepada manajemen Aji. Sudah sangat membantu kami sebagai driver Aji. Kilo lur, Aji itu ambil ojol itu sangat memperhatikan driver. Apa main kok saiki ono program keliling Surabaya mek 5.000. Oh, betul. Suwun Aji. Kon dino iki mau mulai jam piro? Jam 7 isuk. Mulai jam 7. Itu isuk. Nang ndi kon? Keliling Surabaya dan sekitarnya. Awakmu Nggih, keliling. Nggawa jam. Bukan. Jare mulai jam 7 kan gak nggawa jam ya apa sih, Gang? Nduk omah mangun aku metu iku ngomong nduk ngene nduk. Jam piro? Jam 7. Lah yang nggawa jam gak? Yo tak cek nduk omah jamku, Cak. Lah kok ro kon lek jam 7? Wah, bujuk iki. Lho. Aku budal, metu omah iki, jangan metu iki. Kate selain kelambian besenet. Kan delok jam 7. Terus aku metu. Oh ya lebih berarti. Metumu kan mlebu apa nang gang-gang. Lebih berarti jam 7 5 menit lah. Iya. Oke, 5 menit wis. Terus Aji aku cinta Indonesia. Nah, iya iki. Apa enake kerja nang Aji? Ambek ojol liyane. Enak ngene kanggo para user, penumpang. Aji lho bayari mek 5.000. 5.000 repes. Wah, kene Jombang. Gue gak kene Jombang, Cak. Lho, 5.000 lek mek ideng ini yo. 4 kilo cara ngetero anak sekolah lho mek 5.000 repes. Paling murah sa Indonesia. Mosok. Paling murah sa Indonesia.
Ya aji. Aji ku. Terus mari ngono nek pesen panganan ngono ya. Pesen panganan ngono iku. Regane rega warunge asli rega 10.000 ya 10.000. Lho, lah 100% ganti ongkir. Lah bensine. Terus tenaga ya apa? Ya sih iku hebate Aci seje karo liyane. Liyane tambahan ongkir apa segala macam ketek bengek. Aci pancet regane. Lah iku hebate Aci nang kono. Aji ku hebat. Hebat. Dari sapa kon? Ya Jarik. Aku kanane sapa ya? Wis aku iku kan ngeter-ngeterno iku soleh ya ngono iku. Kon niku tembung jare sapa? Aku iki lak sopir sih, Cak. Oh iya. Ya mangkane ya ro. Driver. Driver iku. Ro. Apa? Drive. Drive iku Ono. Drive iku sing nganu iki di-drive dhisik lek. Per iku dioper. Dadi mari di-drive terus dioper. Ngono, ngerti paham. Ya gak ngono aku keter-keter wong-wong niku lho ya apa sih yang sing ngarep akan nyetir aku iso supir ngono ae. Kon iki ngomong ae kon iki gak nari aku niku. Ndak, ayo iya yo ketok ngono. Kalau nari pedamu kalau arek kok nyangkruk melok ae. Iki pedaku tak tarik sik kae. Iya, tarik kono. Wah, arek ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong ae lho. Goblok bogang gak bau coba. Jak ngomong ae. Arek gak nari kerja jongkrak cangkruk. Cangkruk jongkrak. Hei, stop. Waduh. Kon ngerti nanti kon? Sik ngetero panganan iki lho. Apa iku? Aci Food jenenge. Aci food. Heeh. Apa maneh iku? Lho, ngirim panganan anggone wong pesen panganan. Oh, iku Aci food. Aci Food. Oh. Ah, 100% Hah? free ongkir. Lho, Kok rego asline lah kon oleh duit kok ndi? aku. Oleh duit teko Aci. Iya ya rek. Rungokno ya, berarti lek kon Aci food apa kirim panganan, tuku panganan iku gratis ongkir rek. Ya, Regane asli teko bakule sakmono, ya sakmono iku bayare. rungokno rek. Ya, rungokno omongane. Ono wongane. Aja menungsone.